jarak kong meturuh wis apa rangkep nyawamu tas beguru anyar kelakon tak nenggolo brodol ususmu ya Petro tanda kau Petro aja melayu nih Petro mandek jarak kok meturo pas sampai narak sinden aduh doro kula mu Doro Anoman Doro kula nyuwun pengayoman Doro kula Anoman Doro apa Pedro Doro kula nyuwun gesang Doro lehku mlayu nyampe nyandungi sinden Pikiter Prabu Baldawa Baladewa nggih kula kintene Baldawa mambu kopi terus sembrengah mambu kelo kopi kula Petruk ade kaya bocah wingi sore Petruk kula nyuwun gesang mawon kula yo saiki musuhmu sapa Petruk mengsah kula menika Prabu Baladewa inggih pripun duka Petruk aku ki nek musuh karo Sinuwun Mandura ki jane yo ora wani lek paduka mawon boten wantun napa malih kula napa pancen kula sampun wancinipun pejah kok mengsah kula niku Bapak Semar abot mentomo lelakon kula niki mo kok abot ya lek wong wedok ke syarate tulis senet sing sabar ya tulis senet endang rara temen sajake kaya ora dadi jodohmu Ini saiki yen aku mungsuh Sinuwun Mandura kuwi aku ya rugi Petruk pun rugi mbak mengsakne kula to yoga kula teksih alit-alit utang kula dereng lunas kula nyuwun tulung jenengan ngayomi to kula niki Ndara iya saiki kowe apa duwe gaman Petruk Ki napa to gaman kula niki entek kabeh gaman korak piye iki endi gamanku ya niki entenipun namung niki gaman kula ke musuh kalian nenggala wah landepe nenggol nile neratas dodo tugi wingking kuwi ke gamanmu ki apa niki nggih halu niki sami kali halune Mbah Kancil lah yo piye wis sembrono karo wong tuwa niki sami maksudnya alune Mbah Kancil iki deplok beras ngoten deplok gabah ngoten niku enten lesung
Ajeng karmu piye Petruk? Nggih kula nyuwun tulung pripun jenengan ngene. Aku tak mlebu ana ning pusakamu kuwi. Lah nggih napa saged jenengan mlebet wis meneng wae. Engko tak dahno karo Ratu Mandura kowe ora apa-apa ngoten nggih. Wis manut kowe aku tak mlebu. Astro yo. Wah. Kelakon ning kala brodal sesmu ya. Tak tibani ning kala. Wah. Bangko Petro. Weh. Bar beguru anyar Petro. Mboten. Nggih. Kula iki manut mawon ngono niki. Nek pancen kula niki pun pejah kalih lantarane panjenengan monggo. Kula pun ikhlas lillahi ta'ala awit pati jodoh lan rejeki iki purbane sing ngecet Lombok. Nek pancen kula niki jatahe pecah kaliyan jenengan monggo. Kula pun manut pun kula pun nyarah mawon. Mlumah napa ndengkluk napa jengking monggo. Para bangsat. Wah, wuh. Tuh, keparat. Wah, wah. Yo. Wah. Wah. Bangsat Peter. Matur suwun. Matur suwun Ndara nggih. Kula lus-lus kin rada matur suwun. Sajake lemes. Suwun Ndara. Ayo. Iket. Tas pundi? Wis sik wani. Wanten wong kula. Oh. Ayo. Ratu Mandura iki lho Petro tandhaono. Keparat ledeking jagat gelagale manus maning jajanat di Petruk kandang bolong ketibal 29 dalem manas-manas ni kuping tiban ning kala ora apa-apa mboten panas ayo maju sebentar maneh ping kalih nggih purun minggah ping 3 nggih kiat. Ayo, maju lekane iki tampan iki.
Wonten pundi lho? Bangsat iki Petruk. Wah. Koko Prabu Mandura, Yai Kresna piye? Aku mungsuh Petruk merang-merangi Petruk tak tibane ngala ora apa-apa Yai. Lah kita pundi niku? Nggih Petruk nggih ngoten niku lho. Wujude nggih namung ngoten. Piye Petruk? Tibane ngala kowe ngrasakne lara apa ora Petruk? Nggih mboten sajake anget-anget ngoten namungan. Ndak lara, mboten sajake nggih wanget kados dikeloni prawan ngoten kok. Jan bikin nyolowono wae Petruk. Ngaten nggih. Koko Prabu Mandura, piye Yai? Karepe Yai Prabu Kresna piye? Predhi aturake marang putraku Lesmana Mandra Kumara ngeten. Kula niki nggih ratu niku kedah wicaksana. Kula nggade manggih. Ngeten. Niki kula badhe matur dumateng yuga kula. Anakku nggir endang lara temon coba mrene yo nggir. Nggir putraku nggir endang lara temon wonten pangandika ingkang dawuh Kanjeng Rama kados pundi Kanjeng Rama? Ini ya nggir. Iki ana sing bakal ngersakake marang sira ora mung Koko Prabu Mandura bakal didhawuhake putra Ngastina ya uga ana sing lamar Kakang Semar bakal diantokake putrane Bambang Senet. Terus kepiye nggir ngaten Kanjeng Rama? Sinten kemawon saged kula suwitani kula gadah bebana. Bebanama apa nggir? Inggih Renggan Kahyuangan Kembar Mayang Kayu Klepu Dewandaru Gedang Mas Debok Suyoso.
gamelan Lokanata penabuhipun para Gandharma kang nguyana awang-awang. Ingkang kalih manten kakung kedah nitih kreta kencana ingkang tinarik kuda Acirah Yaksa Kanjeng Dewaji. Mbok bilih sinten kemawon ingkang saged ngaturaken bebana menika inggih nika ingkang saged kula siwa itani Kanjeng Dewaji. Duh, Koko Prabu. Menika panjenengan sampun mireng piyambak aturipun putri kula inggih Endang Lara Temon gadah bebana. Petruk nuwun inggih. Ndara Kresna. Yo, Yayi Kresna, aku yo wis mangerti. Nggih. Sinten kemawon ingkang saged ngaturaken bebana kala wau? Mboten Ngestina mboten karang kadempel saged mboyong putri kula waton saged ngaturaken bebana menika. Petruk matur wong tuamu Petruk nuwun inggih kula nyuwun tambahan pangestu Kanjeng nuwun. Pangestunipun Ndara Kresna. Yayi Prabu, nuwun inggih Koko Prabu. Yen kaya mangkono, Putri Ndarawati duweni bana, aku bakal matur Yayi Prabu Drisdara supaya bisa golek bebana kanggo bebana Putri Negara Ndarawati. Nyuwun tambahe pangestu Yayi, nuwun inggih Koko Prabu.